Menehi masak sik ya lur, ing segmen iki arep tak jak gawe seblak iku lho lur. Panganan kekinian sing kondang banget ning kalangan ABG. Kepiye ya carane gawe? Pantengin terus ojo geser channel ya lur. Bahan-bahan sing perlu disiapke ya iku, catet ya lur. Siapke topping sesuai selera, iso sosis lan sakliyane. Diketok cilik-cilik ya lur, aja lali dirajang sayurane, bisa kubis utawa sawi sesuai seleramu ae ya lur. Siapke banyu panas gawe godhog krupuk mentahe ya lur, ben empuk. Banyune nak wis panas, iso dilebokake krupuke. Godhog sedelok ae lah ben ora keblenyeken. Ngenteni adem gawe bumbu seblake ya lur. Berhubung arep gawe 30 porsi sisan, dadine bahan-bahan bumbu lumayan akeh. Siapke brambang seprapat gram, bawang 100 gram, kemiri 13 iji, lomboke sak seleramu ya lur. Seneng pedes ya lomboke sing akeh, lek ora seneng pedes lomboke sithik wae ya lur. Sing paling penting ya iku kencure aja ngasih lali ya lur. Sakwise iku bumbu sing wis disiapke ndek mau didadekne siji, banjur dialusne ya. Iso nganggo cowek utawa nganggo blender koyok ngene iki ya lur. Lumayan tangane ora metekol ngaluske bumbune. Lek wis alus, siapke wajan gawe masak seblak ndek mau ya lur. Lebokake minyak sithik wae kanggo gongso bumbu sing wis di blender. Gongso bumbu alus mau, yen wis metu aroma wangi, tambahke banyu sak cukupe wae. Kan mung arep gawe sak porsi to lur. Yen wis lebokne bahan-bahan termasuk topping mau ya lur. Koyok persosisan, mie, endhog, krupuk sing wis digodhog ndek mau, kabeh dilebokne dadi siji ning bumbu sing wis dicampuri banyu ndek mau. Aja lali tambahi uyah lan lomboke. Sesuai selera arep level piro ya lur. Lek wis dikoreksi rasane wis pas apa durung. Lek menawa durung pas, iso ditambahi penyedap rasa tok sithik ae ya lur. Yen rasane wis pas, diumupke sik ya lur. Yen wis umup, langsung lebokne sayurane mau. Wis mateng iki lur, bahan-bahane wis empuk. Sayure yo cukupan matenge lan rasane mantep wis pas. Wah, tambah nyamplung tenan yen dimaem udan-udan ngene iki lur. Campuran sosis, sayur, endhog, mie, krupuk, dumpling bisa nyatu lho lur. Cocok kanggo ide dodolan ning ngarep omah utawa ide dodolan online ya lur. Lan jebul panganan iki wis terkenal tekan mancanegara lho lur. Salah sijine Thailand. Nek kangelan gawe ya bisa tumbas ae ya lur.